warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang lare salih-salihah, pripun kabare? Usah dindonga, mugi-mugi lare salih-salihah, sehat lan tetap semangat. Nah, lare salih-salihah, dinten menika awake dhewe bakal sinau basa Jawa babagan perangane awak nganggo basa krama. Nah, saderenge kita wiwiti piwulang dinten menika, ayo kita wiwiti piwulang basa Jawa kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Anak-anak dicepake BBD lan patelok. Perangane awak ing basa krama. Nah, kalau ini lare salih-salihah sampun sinau babakan perangane awak anange nganggo basa ngoko. Saiki coba lare salih-salihah nyebutake perangane awak nganggo basa ngoko. Coba, apa iki? Iki jenenge tangan. Nah, lanjut, apa iki? Iki jenenge irung. Nah, iki jenenge mripat. Iki jenenge sirah. Nah, kuwi lare salih-salihah di sinaoni minggu ini. Saiki lare salih-salihah sinau perangane awak nganggo basa krama. Nah, saiki apa to kuwi basa krama? Yo digatekake. Basa ngoko, kala wingi basa ngoko, apa kuwi basa ngoko? Basa ngoko sing di basa sing digunakake nalika omong-omong, nalika omong-omong karo kanca utawa wong tuwa marang anake utawa wong sing luwih enom. Dadi lare salih-salihah nek ngomong karo kancane kuwi gunakake basa ngoko. Nah, contoh meneh Bu Guru Us Febri ngomong nek lare salih-salihah kuwi nganggo basa basa ngoko. Nah, saiki apa bedane karo basa krama? Nah, nek basa krama kuwi basa krama kuwi basa sing digunakake nalika ngomong wong enom marang wong sing luwih tuwa. Tuladhane lare salih-salihah marang istri, marang ibu bapak, marang simbah kuwi gunakake basa krama. Sampun sakniki coba disimak gambar. Nah, gambar sing ditunjuk anak panah. Nah, iki ya, Dek ya. Nah, punya usah beri ketutupan. Nah, rambut. Rambut kuwi basa basa ngoko. Nah, sing warnane pink kuwi tengel tondo nek kuwi basa ngoko. Mengko nek sing warnane abu kuwi tondo kuwi basa krama. Nah, rambut kalau ini lare salih-salihah sampun sinau pirangane awak. Ono rambut, ono mripat, ono tangan, ono irung. Nah, lan sak tinunggale. Nah, saiki rambut apa kuwi basa kramane rambut? Nah, basa kramane rambut yaiku rikma. Ya. Basa kramane rambut yaiku rikma. Banjur, nah, sing ditunjuk iki, usah dinunjuk gambar. Nah, gambar apa kuwi? Basa ngopone ya iku mripat. Nah, basa kramane ya iku paningal. Saiki
yaitu asto. Nah, kue mau contoh tulodo anak soleh-soleha bisa nyimak ing buku BBD sing luweh lengkap, luweh jangkep. Iki Osebri jiko contone ya. Dadi basa moko lan basa krama kuwi beda. Nalika basa moko kuwi digunakake nalika lare soleh-soleha ngomong karo koncone. Sapodo-podo karo koncone, karo adike, karo adik nganggo basa basa moko. Anane nalika lare soleh-soleha matur karo ibu, matur marang Us Febri, Us Ayu, Us Ambarna, sing luwih tuwa kuwi gunakake basa krama. Saiki yo digatekake malih. Ana gambar bapak nembe apa dik? Ana koran, maos koran. Nah, saiki coba. Bapak maos koran migunakaken paningal. Nah, iki contoh kegiatan sing gunakake perangane awak lan nganggo basa krama. Lah iki contone. Bapak maos koran migunakaken paningal. Paningal kuwi apa? Paningal kuwi tegese meripat. Gambar nomor kali. Ibu mirengaken radio migunakaken talingan. Nah, paningal, talingan kuwi klebu perangane awak lan gunakake basa krama. Nah, kaya ta contoh tembang wingi. Siji loro telu tangane sedeku mirengake bu guru menawa didangu. Papat nuli limo lenggae sing tata aja padha sembrono munda ora bisa. Iki lo sirahku mustaka bu guru. Critakake babagan perangane awak lan kenalake basa krama. Nah, kuwi mau pimulangan basa Jawa babagan perangane awak nganggo basa krama. Nah, pripun sakniki lare soleh-soleha sampun mudeng basa krama sirah? Ya, bener. Basa krama sirah yaiku mustaka. Nah, usah dipungkasi piwulang basa Jawa dinten menika kanthi wastan alhamdulillahirabbil alamin. Astagfirullahaladzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.